Terima kasih Mas Ondong. Mas Ondong ki urung kene nggenku Mas. Berkah selalu, banyak rezeki. Mas Ondong urung ki Kak Pradiska, makasih. Dengaran gak nggawa sarung pencil, sarungku teles kabeh, Kak. Diumbah mak aku ya, makku ora garing diumbah. Kabar pitik bus dosa, atuh pitik dosa. Mending PCE. PCS kok PCE. Itu PCE kuwi kayak peda kok iso. PCC nih no. Ya kan gue nggak tahu, Bang. Mas Ondong nang kono sampean kayak kembang buket kok nang kene mbok kaya apa wi. Bojomu nek di Mas sumbang-mbang emak ya sumbang emak kuwi kok terakhir. Bojoku turu he. Mbak Yanti tadi ziarah kemana ke Tuban? Iki wedok to lanang to kok sing sempak sing kotang wong iki kok aneh-aneh kok. Guys. Usaha MBG wis beles wis wae aku to wis wae. Ora to kok iso aku bukan usaha MBG ki piye to. Miknya sampean tekane ndake suya ta. Sabar genyo. Nyanyilah sabar sauntoro sayang. Aku ya wis Kati senda. Kirain ke Jepara Mbak maksudnya. Gonmu pantes nang gawe counter bus malah gawe counter aku. Main Kudus ngapain? Gue nggak punya keluarga di sana. Ngapain ke Kudus? Ngapain? Online kah mike, mosok ora online, nek sing digawe konten-konten kula ya online to. Kuwi aku udah ingin dulu rego 500 kelarangan. Tolong Mbak Desina. Hah? Ini aku aneng liwat iklan rega 500 kelarangan ya. Wek ribu lo telu piro telu 30 kilo ribu murah. Apa tuh larang-larang? Sementing ki digawe ki mlebu. Suarane resik ngono wae. Masalahnya kan aku gak ero, gak pengalaman. Ya apa tuh komen tak genjote aku. Iki. Genjote aku PO maksudnya piye kuwi kok iso komen kok aneh-aneh. Ngono kira sate waca lek opo. Kok ngarep mau pupuk Mas. Dadine yo kok dikira kan nyaingi dadi ora iso. Jangan membuat agenda sing kirane wis enek. Jelas kalah. Usaha sego jagung ning nggonku ya wis eneng kuwi sego jagung. Ini pengen angkringan Yava kok sok gendeng ta. Nggone Senenggone anu rasualan sempakan tok. Senenggone sempakan tok. Ya kowe kuwi. Sepake tiga jopo. Tiga ndas saya lah wis nang HP. Tutup wis. Jam 3 lebih. Sudah ya Bu ya, tak pulang aku. Ya. Sama anak Bu. Dodol pitik, kok semalam dodol pitik ngarep omah wis dodol pitik. Warung sayuran. Mercon jering. Ya bro, betul sih main bong-bong kuwi. Mbah. Senep rasa. Ya wis. Warteg ngene kok ora enek ralep golek ya to Bu lho. Sing komen geger ngene kok. Ya berarti kita bisa menghibur teman-teman toh Pak. Iya. Jualan toak mendem aja rapi kuwi. Karep omah musola masuk dodol toak. Jualan iki lho Pak, anak pitik warna-warni ae. Oh, ceki wingi Arsel, mungkinane Arsel tuku wis ceki wingi buklak kabeh suwine. Aduh, yo aja nek.
Lah iki lho ketek masuk dodol rica-rica nyabik iki lho ya. Kuwi masuk weh. Padahal anak lo dicat bu, ya pokok medeni. Lah iya, ora nutol ndase kuwi. Kulone. Pulau warna-warni ya panggalari yo nyatek kowe kuwi. Dolan marbut. Iya lagi. Dodol omong wae Bus, lagi wis bendino ngene kok. Wis dodol omong bendino Iki ngene. usaha dodol omongan ben oleh iki kok. Ayo malu nang tretes aku Bus. Aku usah kemarin soalnya iki piye to wong-wong iki kok tretes bareng kuwi. Apa itu teh? Tretes kuwi yo nggon koyo booking ngono ku to kok iso. Booking apa? Son, Iya, lecun, booking puril kok iso. Adol blondok Bus, gak maksudnya nek cara nggawe warung to apa blondok kon nggoni ngono lho namanya tanggapan. terus blondokan kok tangan. Blondok tangan to. Kayak sing video kayak gambar iki lho ya tak itu ya. Nah, Kayak gambar iki lho ya tak itu ya. Si loading suwi. rusuh wi mesti rusuh. Gak rusuh ki aman terkendali gitu Kumuk benet nara. Gak lah aman. Dalam guyu neme wis ra yakin. Ora yakin piye to kok sapi iki. Duh, macahe blodok kaya iki lho. Kan masuk wesan kuwi. Nah, aku sing ngono ki paling ya lah siapa? Blodok komen bolo matane piye lebron kok iso. Iki wis tak rancang blok iki jane tetep dadi. Ya wes kene bereng ya kelambenan ngono Pak, piye Pak Pi paling ki Pak Gibul. Pas wae delok. Pas wae delok tak sepil. Kak Godong, makasih Kak Godong kelot. Thank you. Ya iya kok pas wae delok kowe kok pas wae delok kok tak sepil oleh dok kowe Iya. kok iso. Jane nek to kowe. Sing jelas ngono. Apike ngono kok. Ah, Macak ngono terus gawe warung. Warungnya remang-remang ngono. judulnya warung warna-warni kehidupan. Yo. Jadi nek blondok nek sepan ngono kopi dicepes pokoknya ter. Jadi pengalaman banget sih kamu kayak gitu ya pasti kalau ngobrol. Oh, iya. Aku ani PKG ya. Hah? Loh, Piye? undang siapa kayak? Iki lho nang undangan mlebu ki ngejak pek. Tuh. Piye lah kok malah bendal ki. Betul. Pembendal. Mas, cek tora Mas Godong ki lor ki, nek cek tak iki lho. Loro apa? Dodol omah kuburan Bus nggo apa kuwi? Ora kena diterima lho Bu. Ayo, kena. Aku ora ro. Piye to ki? Lho ora kena yo. Tulti tamu ki kuwi. Enek jame, sik. Jame enek jame. Enek detik aneh. Cowok gabut set lah kuwi lho dodol ngono kuwi lho kowe penak kuwi. Ya laris. Ya war-war ono rene. Dodol keris Bu, keris kala-kala modo ati ya. Ora kena tuku PK ngene to Bu. Kena bilo 15, 14, 13, 12. Mangane wong mlebu ngelamar ae. Iya. 8, 7. Nang kene sampean kene widot ya. 3, 2, 1. Go. Loh, kena iki legean. Ora ngene kok. Lho kok ngono terus? Kena kuwi, Dik. Ya ayo, mosok ono kena anu iki, kena PL. Pokoke.
info kris Tuban info bus tak tuku piye mbok boleh cah PL Bu iki PL apa? yo gak yo aku bayar yo Ora lah. waya kon turu yo kata waya kon turu lebu Ya sudah. tadi Mas Bus nunjukin foto masa gara-gara foto kuwi Waduh, foto sempakan tau. Jal metu sik Bus wis menisan metu to usah mene kayak menisan Sampai subuh. Wis ya pulang ngono ya Bu pamit sik ya Bu tak mantuk aku Mantuk. wis terima kasih semuanya sing wis skip muga-muga rezekine tambah akeh sehat-sehat kabeh sing delok kabeh iki Jangan lupa besok nonton kita jus sore-sore. Aja bengi-bengi tuh. Yo, awan aja bengi-bengi awan ngono Yo melek to ora. ya wis pamit sik Bu ya Aku cantik tapi Cen. cantik ya wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. Bye-bye.